Waduh. Sing do gelutan tambah semangat, Mas. Wes. Piye to Pak semangati gelutan iki piye? Oh, Iki Pak Polisi, cekel Pak Polisi. olahraga kok. Olahraga yo esuk lari. Ndak mongso ngene iki sing halal bihalal. Ha iya, ojo maaf-maafan. Bar iki wawah ngono wae. Hato, Mas. Aku ya gumun aku nang desa pundi kene iki. Mbah, Nah, kene iki Mas. Sing wedok-wedok wonge ayu-ayu, susune kebak-kebak. apa nih? Susu. Susu apa kowe? Susu apa? Orang jerumus kok ngono. Susu bendera. Sing lanang wonge ganteng-ganteng imut-imut. Sing buri dhewe. Wah. Kaya marmut. Kowe markon apa? Yo kaya apa? Kowe to Di? Oh, urung salim kok, Juk. Halo Yang. Kawan Rabi Yang. Rabi Yang kuwi samplok kowe. Apa aku ra bisa kok pede men. Wes, yo, lagune apa iki? Islam bengi, Pak. Salam salat tahajud bareng aku. Yo iki wis jam 12 engko kewan-kewane ra metu. Yo, terus ke. Apa lagi deh. Orang ana sing nyiapke ta iki? Siapke ora? Ana ketua kok ge apa kuwi. Nah, ngono kuwi lho. Yo. Apa? Ngawur. Ngawur berat. Rukun Islam. Ayo prakonco ngawur ruwono rukun Islam yo iku limo sangat kakeloro rukun kasiji iso sira kelawan ngaji
gede tangan kok. Apa nih? Duwe apa? Ayo ora apa-apa, jan wis wayahe kok. Nanti. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Wajib main lanang wadon durung ilmu. Ojo lirat durung usah. Ojo lirat durung sekutumu. Nulungi maring sembahyang. Kayak ini ada sesepuh ini kok. Sesepuh Pak delok penyanyi piye iki? Kucluk kaya Ayo. Sing salah iki sing joget apa sing nyanyi? kowe sing salah. Wis nyanyi bener kok. Nek anak buahku tuh merasa salah, kowe salah Hong yo dibosok kaya ngene. Sing arep ora gelem ge patokan kok. Patokan apa lemah mu piye? Ayo kuwi lah. Yo, Yo nanti. mlaku-mlaku. Ya kono mlaku-mlaku dhewe. Kowe ngono mlaku-mlaku ono bojone aku. Aku wis sebelah yo. Ah iya. Alah apa? Walah. Dadene kebal busi kok. Jare kebo. Zaman berjuang terperingat anak-anak dia tak Jangan
Siap ki yo. Disiapke barisane. Kok bubar toh? Kosek. Kok bubar urung? Oh, sekone rung mateng. Yo, sik. Maaf. Ngelamu iku. Ayo, dari sopra. Yo. Ngelamu iku. Ayo kaya widodari. Urip mulya mulya kaya lari. Iki njaluk sik Mas, njaluk mafailatun kok diwehi kaya ngono ayo bingung. Yo. Ya ini rata latihan itu berarti. Mafailatun.
Ya Irfani ronce kembang wangine muda-muda kumilang ojo siro megane diturut lawe bagian ronce kembang wangine muda-muda kumilang ojo siro megane diturut lawe bagian ya Irfani Ayo marah maju. Marah maju kabeh. Ayo anak buahmu. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok saya nang longsor saya suwe kok ngene rasane satina-tina kena tani wae yen ora sahabat wis ra harap jawab tulung bingung aku nembok tekan sokoban bisa ngedemi asmara kenyokan ke pati-pati yen arep crita karo sapa
iso iya piye aku pas nalani lo Yonji makanan mau tadi mau nolak Ora dadi-dadinan, aku arep bali. saking kota-kota Mutiara Rika Eh? Kowe foto mau ngopo, Ju? Wes. Sekian dan terima kasih dadah sayang-sayang semua. Pak Polisi, matur suwun. Aduh, salam damai nggih. Wah. sampun paripurna